Wih, full durian. Wih. Durian regane piranan, Mbak? Dari harga 20.000 ndi sing 20.000, Mbak. Delok ya, Mbak. Ora apa-apa iki 20.000 pecahno, Mbak, jejel, Mbak. Enak ora iku? enak, Manis. manis. Manis pokoknya. Pecahno, Mbak, jejel, Mbak. Mbak mulai sing 20.000. Lah kok ana ya 20.000 ya. Wih. 20.000. Nah, amit. 20.000. Iku sah. Iku oke. Oh, pecah no. Sing kuning ana, Mbak? Iku wite loro gede deh. Lah ya, woe palo akeh ya. Aduh. Oh, woe bola ya. Yang besar ya, Mas ya? Silahkan sing tuku. Iki nanti Mbak ngetok, Mbak ya. Gue Mbak siapa? Mbak Laili. Oke.